Joto, Joto, ora rite. Yo, repote nek ora disusu. Sel-sel dhewe. Simbok, simbok. Apa yo wis manut to? Yo pantes sel sing omah. Kopi, kulkas, kompor, kabeh resik tak kira. Tapi teko omah kok malah dipolo. Terus kalau ngene Tunggu kok permanen tuh kintung. Oh suwe-suwe kebiak tenan gue. Tuh, tokakil, tokakil. Seneng nih ngerti kancolnya sengsoro. Memang yang dia? Agul, turun. Mercon. Oh alah mercon. Yo, sindiran juga. Wati, koyo paketan ae kok. Wes, ana penting sing budi. Yo, tak bungkusi terong, ngono. Wes, kira. 5000 bae. Bon aku ya. Lali ora nggawa duit, dompet ku keli. Walah, cret, putret, banjir toh. Ya wes tak catet wae ya. Dagingnya 1.500.000. Wake ngendit. Yo yo toh. Pedes iki regane 1000. Wes mana? Wes, tak pangkat aku. Cret. Delare kono lho, mbak. Apa mek iku? Iya, ngapulo tanganmu berajang kau nih, betul. Wangi lo, ini pringi diketok, promolo. Aku gue pelui, iki arta gawe buka sahur. Iki kau siapa sih yang buka pertama kali? Sekolah rock piye? Sekolah rock travel lah. Sopo RTR gitu Kip sudah tidur dong kamu. Oh, oh tesen suara nih. Sogo ya ya walah untungan ini suaranya pok pok ngunut kita akan mu aneh. Coba misal aku pindangin tak. Terus gue mau nih Rangkurun. Yo. Tapi ono.
Lah tekonmu piye? Ora bener jawabku. Kono tak. Yo kene yo, gamblong buron. Maksudku ki swara kentunganmu kuwi lho. Iki. Digesek. Peti duno. Weh, iki duno kan biola. Oh no. Suara apa iki, Mang? Pecon. Mbok kira pelem nyeblok. Iki kudu digoleki sing gawe resak. Resah. Yo kuwi maksudku. Sikilku mau pindah. Sikilku dhewe. Bocah-bocah iki lho, Mre. Iki mercon. Ya mercon. Ya mercon, ha. Don kono iki. Oh. Tenang. Sopo ta bina? Oh. Wow, kosok. Bocah-bocah kuwi itu. Udan. Oh no. Yuk, yuk, Mre. Oh, yuk. Dah. Udan-udan ini lo nyandir, Pak. Karena boleh ibang kerok ini. Apa, Mercon? Bukannya? Wah, aku mangesu lo nyapu-nyapu. Dijilnya buat ini. Untung jantung ini rasa ceblok. Karena ini jolnya rumahnya jantung ceblok ini. Aku pernah ngomong kalau kocok-kocok ini. Ngatin aku boleh ngembok. Iya, iya. Tak boleh, dong. Wow. So, aku kejar ini ya. Tengok casilik menyuntuk. Wah, lagi kelingan. Ih, aku mang yang warungi Dipa toh. Gak dikandani Dipa. Sing ngukoni mercon gede-gede ke si Putret. Dah, koyo kuwi. Ditang. Iya. Oh. Gampang kuwi. Nek ning golek kuwi tenan. Iki yo. Pripun, Mas? Go. Mas nopo? Iki, Mas. Awak mungkin diisolasi. Ya, ditakoni iki jenenge. Interogasi. Yo kuwi, takonno, Mas. Iki mang. Aku kan mbok kandhani to. Nah, sing tukang ngupani mercon ngene kan si Putret. Nah, cuma rene mung aku gulai Putret ning ndi wae. Lah kae lho Putret ning kono turu. Bar ngerjain kalau bocah-bocah yang ngarep pas belalang mercon. Oh lah, gimana jadi bocah gimana? Ini parah nih. Nanti, nanti. Oh, tuh deh. Nah, ini wangi. Belum.